إلى على النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. Niki wonten napa wedhus kangge apa Mbah Lurah Bogem gadah putu gerah mugi enggal waras nggih menawa. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Sayyiduna Ibrahim. Ngendika sapa Sayyiduna Ibrahim. Bisalah sati asya'a kelawan telu pira-pira perkara. Ra'aitu angen-angen sapa ingsun al-qabra ing kuburan. Iku mukhisan tegese medeni. Ai qati'an tegese mutus lil qulubi maring ati an mahbubatihi saking wong-wong sing disenengi. Walaisa ora ana mai iku barenge ingsun sapa muknisun sapa wong sing ngayem-ngayem ati ingsun. Aiman tegese wong saktinukan ngayem-ngayem sapa man kalbi ing ati ingsun. Wa ra'aitu lan ningali sapa ingsun tarikon ing dalan tawilan iku dawa ae masafatan tegese perdo apa jenenge jarak ba'idatan kang adoh fil akhirati ing dalem akhirat. Walaisa lan ora ana maiku bareng ingsun apa zadan apa iku zadan apa sang. Wa ra'aitu lan ningali sapa ingsun al-jabbaro ing Allah kang duweni sifat Jabbar. Jabbar niku maksa. Ai alladzi yakfuru al-ibad ala kulli ma arada. Qadiyan kudat sing utus walaisa li hujjatan apa hujjah alsen. Ngendika sapa Sayyidina Ibrahim, aku ku nyawang dalan, aku ku nyawang nanggone kuburan. Iku jebule nanggone kuburan iku blas ora ana sing ngayemno aku. Padahal awak dhewe iku urung duwe apa sah. Walaisa ma'in muknisun, ora duwe wong sing ngayem. Wa ra'aitu tariqan, dan jebule aku ningali dalan maro akhirat iku banget dawane. Kamangka awak dhewe urung duwe sang mara-marana. Wa ra'aitu lan ningali sapa ingsun, aku ningali delok Allah sing Jabbar maha meksa karo makhluke tenggene akhirat iku gawe keputusan walaisa li hujjatan lan ora ana aku ndek hujjah utawa alasan ngene Gusti Allah. Jadi maknane awak dhewe kudu angen-angen. Asline awak dhewe iku camat apa calon mati. Dari calon mati maknane iku awak dhewe kudu persiapan. Lagi calon lurah wae wis entek pirang-pirang atus juta. Iki saiki calon mati ya Allah. Sallallahu Sayyidina Muhammad ya. Kowe ra ana qati'anil qulub, awakmu gak ana sing ngayem-ngayem. Perkara sing ayem saiki nang donya urung mesti iso mok gawa nang ngene kuburan. Kowe saiki nyawang bojomu ayem, anakmu ayem, bondomu ayem, iku saiki. Jajal kenangan awak dhewe nang kuburan iku dhewe ora ana sing ayem-ayem kejaba amal keapian ora ana maneh. Iku berarti nek ngono awak dhewe kudu duwe apa? Kudu duwe perkara sing iso ngayemno tenggene kuburan. Salah siji ya kaya ngene iki ngaji, salah siji amal saleh. Awak dhewe ku ya ora tau angen-angen nek perjalanane dhewe ku adoh, padahal awak dhewe ku perjalanan sangat jauh. Mulai lahir tujuane maro akhirat.
Ya lagi budal umroh atau budal bluro wae samene pirang-pirang iki budal nang akhirat. Ora duwe sanggup babar bisa. Ya wis ngono zaman nang bluro ora nggo duwe ora wani. Nang bluro ora nggo duwe ora wani. Saiki kok wani-wani mara akhirat tanpa bekal. Iku wis menungso. Cara mana uteke wis kuwale. Ana cerita ngene. Nusaibah niku sahabate Kanjeng Nabi wong wedok Nusaibah. Nalika perang Uhud niku piyambake niku krungu ana swara jaran bergemuruh. Nusaibah niku piyambake niku tangi krungu terus gugah bojone. Mas, yo alus ugae ora koyo kowe ugae alus Mas. Niki kadose apa jenenge pasukan kafir wis mulai nyerang nunggune Madinah. Pun monggo jenengan ndang tangi terus ndang budal perang. Aja mulih nek urung menang Mas. Lho ngono iku aja mulih nek urung menang. Akhirnya terus garwane langsung budal perang. Sisuwe dikabari karo sahabat nek garwane niku kapundhut sae. Apa sing dilakoni kalih Nusaibah? Ya mbake jawab alhamdulillah Gusti. Alhamdulillah Gusti bojoku wis menang perang. Mati sae. Ya mbake ngentes terus apa neh Gusti sing apik tak nggo bantu karo jenengan kalih Kanjeng Nabi terus apa meneh kok karek duwe anak sitok cilik urung tuwa krungu ngono anake langsung Bu wis kula tak budal aja ngenyek jenengan kalih kula tak budal perang kula niki kula tak gandeni tak membanggakan apa bahwa saya adalah putra terbaik keluarga ini. Budal ya. Barang budal perang, delalah yuk kabudut mesisan. Mati syahid. Sahabatnya rawuh malih temen memberi ngabari nek bilih putrane kabudut syahid. Piyambake belas mboten susah. Krana iki wis aku gak duwe apa-apa Mas, pokoke iki anak wis gak ana, aku gak ana, apa bojoku wis ora ana, piye umpamane aku tak melu perang. Piye ke wong wedok kok melu perang? Ya wis mbah. Wong wedok mosok gak oleh golek swarga, golek bekal nggone akhirat. Ya akhirnya kepeksa sahabat iki nyowano Nusaibah dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Singkat cerita sasamune sowan dengan Kanjeng Nabi Nusaibah niki wau dipun ngendikani iki urung ana pasukan wedok perang iku urung ana piye umpamane awakmu ngurusi bagian logistik apa ya bagian mangan-mangan bagian pengobatan wis awakmu ku wae pokoke ana prajurit niku nek panah ndang diobati siap ya Mbak. Sampeyan pirsa perang Uhud. Perang Uhud iku perang sing Kanjeng Nabi sak sahabate kalah mergo pasukan panah iku tidak menuruti kalih Kanjeng Nabi. Jadi ora oleh medun. Barang Khalid bin Walid iku ngecer-ngecer emas dhuwit do medun kabeh akhirnya pasukan muslim kocar kacir. Nalika Nusaibah nambani sahabat-sahabat sing lara niki wau. Barang roh pasukan do mlayu mundur. Piyambake niku ningali bahwa Rasulullah itu gak ana sing Kanjeng Nabi ku gak ana sing melindungi hanya beberapa orang. Kanjeng Nabi gak ana sing nindungi kocar kacir. Akhire Nusaibah niki piyambake niku golek apa pusaka pedang sing nggone sahabat sing kapundhut melindungi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
saking heroiknya niki wau Kanjeng Nabi ngendika, aku ku gak melengak ngalor kejaba nemu Nusaibah, aku gak melengak mengguri kejaba roh Nusaibah, aku gak melengak mengarep kejaba Nusaibah iku mesti apa jenenge iki nglindungi Kanjeng Nabi. Iku wong wedok. Dan Nusaibah iku wong wedok nglindungi Kanjeng Nabi sangka panah, sangka pedang, sangka macem-macem. Ora nganggo tameng iki ya awak. Kapan Nusaibah iku bar kena bacok ngono ya, kena bacok langsung melengak mengguri. Tujuannya apa? Memastikan bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam apa selamat. Saking banggane Nusaibah. Jadi lamun kena panah niku piyambak langsung melengak mengguri. Barang wis melengak mengguri Kanjeng Nabi gak piye-piye. Dia itu tersenyum. Nusaibah. Sampai Nusaibah niku napa jenenge niki sing paling parah kena gulune. Ceritanya ada lebih dari 12 bacokan kanggo nglindungi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sampai Nusaibah niki dijuluki perisaine Kanjeng Nabi. Barang perang ki wis bar. Siji mangsa apa wis bar balik tengene Madinah. Kanjeng Nabi niku pengen milih Nusaibah. Piye kabeh Nusaibah? Nusaibah bareng kena baca emang semaput ya mbak. Semaput diobati, tok omah tok barang ngoten niku diobati. Piyambak iku barang tangi siuman dari semaput iku sing ditakoki pertama sapa? Piye keadaane Kanjeng Nabi? Ora anake, ora bojone, ora awake ditakoni. Sinten? Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Niku Nusaibah. Lah, sasamune piyambake diblebet kabeh, diblebet nganggo serban, nganggo apa jenenge blebet kain kanggo luka-lukane, krungu nek ana Kanjeng Nabi badhe rawuh. Barang krungu nek Kanjeng Nabi badhe rawuh, piyambake langsung niki nganggo kudung. Tujuane kudung ora kok ora kok nutupi awake, mboten nutupi supaya luka ini tidak sampai kelihatan oleh Kanjeng Nabi. Tapi wondene semono pancen sah banget parahe. Jadi apa iki tutupe iku tembus getahe mergo banget banjare. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Jadi urip niku manane napa? Niki Nusaibah. Dan Nusaibah niku kapundhute langit iki mendung peteng. Petenge ora karo mendung mboten. Karena banyaknya malaikat medun menyambut roh sucinya sinten Nusaibah. Nah niku ya sahabat Kanjeng Nabi wong wedok. Dadi wong wedok iku ya pemane golek perang ana wong sing perange pol pan yo. Jadi carane golek bekal ngene akhirat iku apa jenenge wong iku kudu ngibadah lurus tenggene Rasul apa jenenge Allah Subhanahu wa taala. Jadi semua harta bendanya bahkan nyawanya untuk agama. Jadi ngono iku, dadi nek sampean wis iso kaya ngene iki, ora ngurusi awake, ora ngurusi macem-macem. Lah iki sampean duwe bekal sing iso ngaringno sampeyan teng kene apa jenenge kuburan. Dan Anda akan mampu menjawab duwe hujah nalika stuk nang ngene akhir. Sok sampean ditakoki, kowe nang donya lah apa? Kowe nang donya ku apa mung mergawe tok? Ditakoki. Dhewe nek kaya Nusaibah kaya ngene iki Nusaibah, piyambake perang nyawane kanggo Allah, bandane kanggo Gusti Allah, kanggo nyebarno agama Islam jelas. Sapa mau ditakoki karo Gusti Allah, kowe lha apa nang donya? Kula melindungi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duwe hujah, duwe alasan.
Pangeran iku duwe sifat Jabbar. Jabbar iku maknane apa? Meksa. Makane Mbah Mun iku sering donga Radina qismatal jabbari fina lana ilmun walil juhali mal. Mbah Maimun ku sering donga Radina kula niku ridho Gusti ing ngatasé dum-dumane jenengan sing gadhe sifat Jabbar meksa. Kula ridho Gusti. Jadi mana nih jenengan gadah rizki untuk duit, untuk apa, untuk penggawean itu tidak karena ulah pokal usahane dhewe, ning iku murni sangka paksaane Gusti Allah. Kaya ape tawai sugih iki lho kowe mergawe, iki dipaksa karo Allah. Radina qismatal jabbari fina. Kula ridho Gusti peparinge jenengan sing gadhe sifat Jabbar meksa karo kau. Kowe dipaksa. Ora krana pamane sugihmu, ora krana usahamu, ning krana paksaane Gusti Allah. Kok delalah ape diwehi ngalim, delalah yo gelem belajar. Delalah nek awakmu apa dhewe sugih karo Gusti Allah, delalah yo diwehi penggawean. Kok delalah awakmu untuk swarga, yo delalah karo Allah diparingi dalan iso amal saleh. Jadi kaya ngene iki ulama sampeyan ngendika, kowe ku roh ta ora? Donya iku hakikate mara akhirat adohe ora karo-karuan. Awakmu butuh bekal. Saiki Anda boleh tertawa, boleh menangis, boleh sembarang kalir, tapi ilingo awak dhewe iku camat. Nek camat maknane bakal putus saka wong-wong sing ngayemno awake dhewe. Sing iso ngayemno apa nang kuburan? Amale wong dhewe. Karek sampeyan piye saiki? Angen-angen. Dan saiki wong mati jal pinu era karo-karuan ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Wis zaman akhir iku mati iku dadak, wis zaman akhir. Zaman akhir itu kula niku sak umur-umur mulai cilik sampe tuwa iki lho. Ana banjir gedhe lagi iki tok nyel wis. Ya. Sak umur-umur iku Mas aku. Ana banjir. Kula pun lah sampe numpak apa ku jenenge. Odong-odong nang ngene pipes iki lagi saiki iki. Sak umur-umur gak tau. Iki bluro-bluro kok ana banjir. Lho kok iki ana banjir. Angen-angen jejeg. Iki bumi ini ndak wis tuwa tapi ya Allah ya Allah. Ya. Dari malam Selasa ro pirang lari, umrong lari yo. Ada nih yo. Wis kaya ngono. Awak dhewe iku perjalanan adoh, butuh bekal diusahakno. Main kono ku sering kandha lek wong tani pinter iku gampang nek gawe tanduran iku, nek gawe tanduran mesti dilesep-dilesepno. Ana istilahnya tumpang apa? Tumpang sari. Engko sampai galenge wis ditanduri apa? Long. Iku supaya ndek niku kepengin menghasilkan ana tok tujuane. Angko ana lombok, ana jagung, ana semangka, kabeh ditandur. Padahal panggonane sithik. Lho nek golek donya kok iso kaya ngono lho nek golek kesempatan. Tapi nek akhir kok malah golek kesempatan piye carane ninggalno ya tegak. Piye carane golek apa jenenge iku keringanan. Allah iki udan ora usah budal. Allah iki ngene ora usah ngene yo ngono tenan. Jajal ngono kuwi nek kaya wong tani. Senajan sempitlah waktunya, senajan sempit tempatnya, tapi diusahakno iso nandur. Tapi nek ngaji diusahakno iso ninggal golek alasan supaya awake dhewe iso ninggal ngaji. Lho nek golek alasan yo iso wae menungso. Golek bener yo iso. Wong panci agama iku yo ora maksa. Panci aku kesel badhe udan pisan ora usah mangkat. Ngono yo bener masamu. Yo ora keliru bener. Panci lagi kesel bal mergawe ora usah
ngaji ya bener kena pengadilan lah ya dibener no. Nek bab ngaji kok ngono, nek bab nandur kok ngono diserangan-angan. Nek bab donya dilesep-dilesepno. Oh iki bakul sapi, sing bakul wedhus ngopo nek ngono dia kabeh diayahi sing online sing ngopo lho kok iso kesempatan kok iso golek. Tapi nek babakan golek bekal akhirat kok dilewo-lewo wis naudzubillah min. Semoga-moga bakas dari Al-Fatihah.